Dinda Sri Yuliani. Saben sanera karuan ngombe kopi lagi ning rasane pae tenang, mangan mangot lele rasane kok padha tempe, apa kaya ngene rasane wong ora duwe. Rasa kutu nganggo mecucu emanen beras bagusmu gak beda karo hatimu. Rungokno tembangan manisku. Aduh sayang ngapuntene saestu yen tereng saged ono dina liyane bakal tak upayake.